Monggo Madyani garwane wong liya katur panjenengan. Nggih, pangapunten, Cok. Lanjutkan. Ngapunten warga Tayub, niki kalangane 16 kalangan sampuripun 18 sampuripun kata cuma tempate kurang kula blakne pisan dados kalangane 18 sampure wontene kalih dasa. Wong anyar sing tak tresnani cacah rina wengi wong tak impi-impi aku ora bakal lali rasa tresnaku nawengi tak tunggu ngarep-arep sok kapan balimu sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku dukel tresno nanging ati kok gawe lara teko tinggal aku ngebotne wong liya hatiku keronta-ronta yo Gustiku nyuwun ngapura Surya Laraca. Wong ayu sing tak tresnani dina wengi wong tak impi-impi aku ora bisa lali nang sliramu pepujane ati ning opo kowe ngebone wong liya hatiku keronta-ronta jogus siramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kabajo tresno nanging ati muga gawe lara ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tak
dosa hatiku keronta-ronta duh Gustiku kula nyuwun ngapura monggo ingkang pikantuk sampur panghormatan monggo lali jumeneng Kang Mas Mandor Kadiman, Mas Kopok, Mas Gremon, matur sebaik matur. Wong ayu sing tak tresnani, rina wengi mung saimpi. Aku ora bisa lali. Mung sliramu pepujan ning ati najan sepisan ketemu nanging gedhe ne rasa tresnaku rina wengi tansah nunggu cengkir gading ngarep-arep sok kapan balimu Mas Sri rengu sliramu sing tak tresno garwane wong liya Pak Darto Wibowo atur sebaik manut kabacut tresno Pak Numujungan ya monggo nanging ati kumba gawe lara ning apa sliramu tega tinggal aku kaya tanpa Sarbini terima kasih atiku keronta-ronta duh Gustiku kula nyuwun ngapura monggo Pak Kiyo katur kunjuk jumpa-jumpa jenengan nggih matur nuwun Bapak Sumiran kuning seminan surya lan cisore Indraminal blintan kaya-kaya ngutapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi gramat-gramat miatalan wis rapat baru aku alon-alon umrengene swara mesin saya kabrung batan ngajak raringetan ning pundakku kowe sendek atis titis rasa ning ya ing sadalan-dalan aku moga los
Raden Kumitir minangka saksine lakonku atoe oi jo trenamu saya krasana lika alas bebeku kae rondo ayu saben dina liwat ngarepanku dedek lecir kuning aduh kulitane nemu kirek saya tambah manise yen to mesa karo geget lambe yen ngendikan sopan aduh sapa sing ora kasmaran yen menganggo sarwa patut napa luput yen kula kapencut ra weruh sedina wae rasane kaya sesak sisuwene nah yen rondo ning ayu suwe-suwe kepikat atiku sasat rinten dalu aduh lam-laman rondo sing ayu Yen lewat aku kelingan masuki Gubuk gae biyen tak goleren ing jagat kebat tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae ate andum tresno tanpa bantal tanpa kloso ke taman asmara gubuk kae nyimpen wadi nganti besok tekane saiki gubuk kae kebak cerita tengah wengi nganti gagatrina cedetan sak jroning ati datan luntur kaya marati Mas Kifli dadi garwa bota-bote ning gubuk asmara Mas Agus gelo Mas gelo Mas Agus terima kasih Mas Eko moga-moga gelo tebange mawon Kopok, ayo pok. oke Se. Iya. neng endi nggonku goleki bot-bote kepengin ketemu najan ado tak parani mong nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe
padha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu biyen pancen leti pisahne gawe lara ati selawase terima kasih Kang Mas Terima kasih. Kopo luar biasa nggih sik iki bagian 5 ae nggih endi Pak Darto Ribowo Tuguman oh nggih Nggih Mas Kentung pangapunten ingkang derek bagian tembang ora sedep. nggih mboten dados menapa Pak Eko nggih Pak Bapak Darto dalemipun wonten duren tugu panjenenganipun badhe kagungan kersa tanggalipun 7 malam 8 Pak Bapak Darto Pak Bapak Darto Mas Kang Mas Sukarji dalemipun wonten timahan panjenenganipun badhe kagungan kersa tanggalipun 4 Desember Mas Kang Mas Karji Mas Kang Mas Karji